A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Sanusi halaman 28 sisi 6. Au bi ta'lili atawa kalawan elat au bi tabi atawa kalawan watak wa kadzalan kaya iki mazkur yastahilu mustahil alaihi ngatasi Allah alaihi ta'ala ngatasi Gusti Allah ta'ala al jahlu apa bodoh. Wama pimanahu lan barang wamalan barang pimanahu ing dalem manane emma bima'lumin kalawan kang den kinawruhi. Ubi ma'lumi ma kitunya kalawan kang den kinawruhine perkara wal mutulan maut wasamamulan tuli wal umyulan buta wal bukmulan pira wa adadul sifati lan utawi wing bilangane sifat ke mudap kaharep wa adadu sipatil ma'nawiyati lan utawi bing bilanganane sakehe sifat ma'nawiyah wadihatun iku kang pertela min hadihi saking iki mazkur. Insyaallah halaman 30. Wa amal jaijulan anapon utawi kang wenang pihaki ta'ala ing dalam hak Allah ta'ala papi lu arek papa lu bae mangga papi lu kulli mumkinin iku migawe iku mangka ngadamelnya saban-saban kang mungkin autarku atau ninggale paklu kulli mumkinin kadinya ama burhanu wujudihi ta'ala anapun utawi dalil anane Allah ta'ala pahudusul alami mangka iku anyare alam lianahu karena satuhune hudusul alam laulam yakun iku lamun ora ana lahu kadue alam muhdisun apakang nganyaraken bal hadasa balik tah teka ia alam binapsihi balik tah teka anyarnya ia alam binapsi kalawan dewe ke alam lajima mangka wajib ayakuna apa yang tah ana ahadul amroeni apa sawiji perkara roro al mutasawi yaeni kang pada karone musawian kang pada lisohibihi kadue rewange ahad gitu rojihan halekang ngunggulaken alaihi ingatase sohib bila sababin kalawan oranana sebab. Lanjut halaman 32. Wahwalan utawi ya bila sababin muhaluniku mustahil wa dalilu hudusul alami lan utawi dalil anyare alam mulazimatuhu iku tetepe alam lil arodi kadue pirang-pirang pangarahan al hadisati kang anyar min harkatin saking usikan wasukunin lan meneng wa ghairihi malan saliyane karone harkat lan sukun wa mulazamul hadisi lan utawi tetepe kang anyar hadisun iku kang anyar wa dalilu hudusil arodi lan utawi dalil anyare pirang-pirang sifat musyahadatu tagiruha iku katingali ini berubahnya alam gitu min adamin saking orang anak ila wujudin maring anak wa min wujudin lan saking anak ila adamin maring orang anak
Wa amma burhanu wujubil kidami lan anepan utawi dalil wajib sifate kidam lahu ta'ala kadu Gusti Allah ta'ala palianahu mangka satuhune Allah. Lanjut halaman 33. Laulam yakun iku lamun ora ana ya Allah qadiman iku kang dingin. Lakana mangka yaktiana lakuna mangka yaktiana ya Allah. Rek lakana rek lakuna. Hadisan iku kang anyar payap takiru mangka butuh ya Allah ila mudisin maring kang anyarakeun payal jamu mangka wajib ada adauru apa daur au tasal suli atau rante-rante. Wa amma burhanu wujubil baqailan utawi dalil sifat wajibe lan utawi dalil sifat sifat lan anutupun utawi dalil wajibe sifat baqo gitu. Allahu Akbar. Lahu ta'ala kadu Gusti Allah ta'ala palinahum mangka iku karena satuhune Allah law amkana iku lamun kongang ayal haqahu apa yentah nyusul huing Allah al-adamu apa langka lantafa mangka yakti sepi anu saking Allah al kidamu apa sifat kidam likauni wujudihi karena anane Allah hinaidin ing dalam marai kilai lantafa jaizan iku kang wenang la wajiban orang kang wajib wal jaijulan utawi kang wenang layakunu ikorana wujuduhu apa anane jaij ila hadisan angin kang anyar kaifa haleboh haipa kaifanya kaifa haleboh kaifa haleboh kayak apa waqad sabaqo apa teman-teman dingin qoriban halekang parak wujubi kidamihi ta'ala apa wajib sifat kidami Allah ta'ala wa baqaihi lan tetepe Allah. Wa amma burhanu wujubi mukhalafatuhu ta'ala lan anepan utawi dalil wajibe sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi kadue pirang-pirang kang anyar palianahu mangka satuhune kalakuan. Lanjut halaman 34. Lau masalah lamun gawe contoh ya Allah sayaning sawiji-wiji min hasaking lil hawadis lakana mangka yaktiana ya Allah hadisan iku kang anyar misluha kang saumpamane contone hadisan wadzalika lan utawi mengkono kitu lil hawadis muhalun iku kang mustahil lima kadue barang arabta kang weruh sira qabla kang wis weruh sira gitunya qabla min wujubi kidami ta'ala ing dalam sadurunge saking sifat wajib kidami Allah ta'ala wa baqaihi lan sifat tetepe Allah. Wa amma burhanu wujubi qiyamihi ta'ala na anapun utawi dalil sifat wajibe qiyamuhu ta'ala binafsi kalon dati Allah palianahu mangka karena satuhuni Allah ta'ala lawih tajai kulamun butuh ya Allah ila mahalin maring panggonan lakana mangka yaktene Allah sifatun iku sifat wa sifatulan utawi sifat la tatasipu iku orang kasipatan ya sifat bisifatil ma'ani kalon sifat ma'ani walal ma'nawiyah walalan oranana walal ma'nawiyati lan oranana sifat ma'nawiyah wa maulana lan utawi Gusti kita jala maha agung wa azalan maha mulia yajib wajib iti sopu apa kasifatannya Allah bihima kalawan karone
sifat ma'ani lan ma'nawiyah. Palaisa mangka oranana ya Allah bisipatin iku tetep kalawan sifat walawi tajalamun butuh ya Allah ila mukhsisin maring kang anaaken. Lakana mangka yaktiana ya Allah disani ku kang anyar. Kaepa alebo kaya opo. Waqad komalan teman-teman hale ngadeg. Al-burhanu apa dalil ala wujubi kidami ta'ala ingatase wajibe sifat kidami Allah ta'ala wa baqaihi lan tetepe Allah. Wa ama burhanu wujubul wahdaniyati lan anepon wujubilnya. Wa ama burhanu wujubil wahdaniyati lan anepon utawi dalil wajib wajibe sifat wahdaniyat lahu kadi Allah Ta'ala palianahu mangka karena satu hune Allah gitu. Wallahu alam bisawab. Halaman 34 ya. Insyaallah.